Dadah dadah. Wis pada papung apa urung? Assalamualaikum, ketemu maning karo Yusuti Banyumas. Dina iki inyo ana nang Bukit Pertapan sing ana nang Desa Gerduren, Kecamatan Purwojati, Kabupaten Banyumas. Kayak ngapa pemandangane nang kene, mayu pada mirsani videone nyong. Hawane seger nemen, adoh sekang polusi. Pas banget gue olahraga ngger esuk, utawane nggo santai ngger sore kaya niki. Nyong pas gawe video dalan ke urung dicor, next iki dalane wis dicor, wis alus tekan dhuwur. Kayak sesawangane main temen ya. Yang hati-hati, pegang tanganku mesen kayak nang sinetron. Iya, negeri di atas awan kayak karena singana Curug Nangga ya Curug Nangga ya. Lah kayak SD apa ya Mas kayak ngisor sing kayak apa kayaknya. Masya Allah, apik teman. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya harus cekalan di situ ya. Bismillahirrahmanirrahim kudune. Cekelan ki kan cekelan. Ayo abang enom. Sisa mending maning ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kayak salah ya. Orang mas batu. Oke licin mas, jelas licin ya. Alhamdulillah ya. Wis tekan Pertapan. Ini jalan ngarepe ngene iki. Endi? Kali Tanjung. Berarti kayak tahu nangun. Iya. Kayak SD apa ya Mas? Kayak SD ini. Oh kali Tanjung mikir kali ya. Ke sawah amba. Sindek tekan mlaku-mlaku ya. Kayak gili gede nek. Kana bantal kowe. Kumede ketana kore ya. Kana bojong ka serama tentara kono kowe. Oh iya. Karena kayak Ranjingan. oh iya, ranjingan. Kowe medhek keton. Ndek. Ono kuwi. Berarti medhek kan iki. Iya. Oh iya kita weruh ya Mas. Iya.
Ini Budarwati kayak. Ndi. Oh iya. SD 2 di SD 2. Oh, oh iya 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 iya. Nah, oke. Nah, casing Gunung Putri. dalang kasit. Oke, pegunungan akeh bisa. Nah, kae puncrit teh Gunung Slamet kae. Ya kang kene ketong kayak Putri. Oh iya kae. Kayak Gunung Putri ya. Belum ya Gunung Putri. Oh, Gunung Putri. Mana kerang, kayak kana maning. Wah ya. Alhamdulillah. Cukup semeneh video nyong angger ana salah lan kekurangane nyuwun pangapurane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelilan.